Datu Rombo. Sayo. Ya. Om Sute. Ayo lo. Kowe tak jahat. Yo. Untuk selanjutnya. Sayo. Selanjutnya setelah Arda. Iya. Prisma. Ayo. Prisma. Sing sayo, sing Situ. Prisma lagi. Emon sing hati-hati Remon lho ya. Halo, piye iki? Maksudmu ki piye? Mbak, nyuwun sewu. Anu niki kula. Loh, Niki loh. Lah tumpahanku ndi? apa? Tumpahanku. Loh. Saman kok. Loh, Saman ki kok iki sik wayahku, iki jarane wayahku sing numpaki aku. loh. Iku tuh grupku to. Loh, iya iki dhewe sak grup tapi sampean sik engko. Loh, Ngono lho. Iki piye to bocah ayu-ayu puwek kok ngene iki. Iki wayahku, Mbak. Iki sing numpaki aku ngene terus kok cacah. Ngono lho. loh wayahku kapan? Engko enek wayahe dhewe-dhewe. Sampeyan lak ditah nyanyi to? Heeh. Capek apa ora? Capek. Iso
istirahat sik no nang mburi. Heeh. Iki tak tumpakane. Lah mong sapa mong sing ngongkon aku numpak iki meng? Lah iki menjerake grupku aku melu kene aku. Melu ngendi? Kene. Aja. Nyapa? Iki ambune lebus. Heeh. Kene. Heeh. Saman melu aku, tapi engko ngono ya. Iya. Saman duduk sik kono karo Bu Angel karo Bu Nur. Iya. Ta? Iya. Mik sik, sajake kan tas nyanyi kesel. Iya. Nah, saiki nang kono istirahat sik, mik sik. Iki tak tumpakane. Iki tekmu. Heeh. Lah tekku ndi? Lah kok tak nunukne truk tebu kono lho, Maju Panggung. Kok tekku ndi tekku ndi? Iya, aku wis kadung ready kok. Wis kadung ready kok. Wis ora apa-apa engko neh. Engko ya. Iki sik tak sik tak om dhisik iki ya. Iya. Om. Ya Om, omplung. Omplong. Om cakep. Iya. Om cakep. Piye? Iya, iki tuwek-tuwek kaya bedho ngengkel jaran lho yuan iki. Ngelingi anak iki nang mburi. Wis bodho ngene kudu turu. Kok malah ditinggal jarang. Kene. Kene. Gek madhep kok ngetan barang ngene bokong isine kono ora sopan ngono jenenge. Ya piye jenenge jaran kok parkir to, Mit. Kene. Tengah. Kene. Aku ngendi? Ono. Ngendi kowe iki? Jare kene. Kono lho serabah kono lho. Kowe teko Kono. tenanan. Sing apik. Ya oke. Persani masyarakat Banaran kene iki ojo isin-isin. Banaran. Jaban. Jaban yo kler. Iya, ngene iki lho. Aku iki saking suwiku ora ning Jabon iki ngene lho. Coba kene yo pesek iki lho. Alhamdulillah ki main setelah 7 tahun. Mendah. Duh, mboten percadon iki kula 7 tahun yang lalu nggih. Teng Indomaret mriku nggih. Tenan po ora wi? Tasik kemutan apa mboten? Nggih to? Boten lho. Kok yo randang nanggap meneh. Kok yo sik iki. Iya. Wes, kene tata sing apik. Siap. Nah, wes. Kono. Ki Mbak. Mikir dibekne. Nah, wes ngene kan ketok bagus aja lek disawang kok kidul kono lho. Ngerti ora we? Gliki tuwek dhewe. Sewu. Awas sing ngati-ngati yo, Ger. Suatu rasa
iki? Sik. Mbok sing padha karo kancane Tomet. Piane merak kesimpir ledang merak gajah nyampe merak asa sudir cinde angoreng rekomilan saja menelatu wilis Yo. iya Yo. Ya. Au. Rayeto sing ati-ati. Rangga budaya. Yo. Ya. Au. Waduh yo. Yo. Sing apik to, Ger. Ahe. Yo. Yo.
Asa kasar, asa kasar, asa kasar, asa kasar. Yo. Ayo. Ya, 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 ya. Ya, ya. Aso. Ya. Yo, ye, ye, ah. Yo. Ye, ye. Yo. Was. Yo. Wah, yo. Os. Ya. Waduh. Ayo. Ah. Woi. Padha rasane iki. Wes. Ya. Oh. Waduh. Wah. Yo, yo. Ah. La la la. La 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 la. Kayak ngono kuwi. Langsung jadi patung. Ayo, Maya Mumet karo Zeto. Wes. Yo, sing tenanan. Wes. Yo kono, yo kono. Woi. Nah. Yo. Iki aku mau jan dadi tenan apa ora? Biasane lek keri ngene iki aku mesti mau gejak guyon. Dadi. Sik. Saurunge perangan dhisik aku ngelak metak ngombe dhisik. Dadi engko lek bar ngombe adek perangan. Yo dadi tenan yo. Hah? Yo, piye Bu? Anu kula ngombe iki ora lho Pak. Kualik. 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 Sorry. Serius iki ya, tak ngombe sik lagi perangan. Piye kok dadi nggih? Saestu niki mangke kula. Kula dadi. Aja dijak guyon. Kok kadung aku kerem tenanan dijak guyon. Ora, aku yakin karo penonton kene iki serius. Lah dhewe ndadi ya ndadi ben ketara sakral. Tenan yo. Iya no. Spesial. Iya, Spesial belum iki. harus. Harus. Yo. Ayo. Ayo dadi. Ndak ketano. Ndak sering ngombe. Ora. Ngombe sik. Ora iki. Kesehatanmu. Alah dene demet wis muntut-muntut. Ayo. Yo. Yo, Mas. Yo. Mas. Woi. Nah. Mas. Mas. Ya. Yo. Ya. Nah. Ayo. Woi.
variasine blas. Salto Den. Penontonnya ngerti loh, wayah iki mang nyapo. Lah aku salto awakmu ya susulen salto belakang ngono lho ben ketara wel. Lek kowe salto, Oh, aku salto. oke. Buri dileng-eleng. Oke. Yo, Salto mburi ya. yo. Oke. Ojo isi-isi. Yuk. Ayo, geleng-geleng. Salto buri. Ois. Waduh. Ya, ngono. Awas, awas, genten, genten. Loh, nanti kudu bang. Loh, piye ta bocah ki? Salto buri. Piye ta to? Jajal, susulan kae. Dek. Mosok perkataanku tasik kurang jelas toh, Bu? Hah? Salto buri. Ayo aku wis salto nang mburi. Lho maksud iki ora neng buri, adek pentas neng panggung kene yo dudoh ning kualitasnya adewe, Met. Kualitasmu apa? Yo kowe mau Salto. Oh. Halah. cangkemmu. Cangkeme membran. Wah, mboyo kok corong. Wong ngadak salto mburi ngono emak pamere nang jabon kene. Kowe wis salto mburi? Yo wis minggir ana. Minggir ana. Andak salto mburi. Karek ngomongnya aku apik-apik. Met wayahe atraksi salto mburi. Lah iya, aku ki ngomong ngono apik-apik, ora usah dadak obok-obok cangkemku. Ngomongnya apik-apik ngono apa ora iso kowe? Ayo. Napa rasa ngece, raine rasa ngece. Malah tak setrumne tiang wifi iki lho. Kowe wis salto apa urung? Berarti iso salto ora? Berarti ngisih ono. Karek ngomongi nggih Bu nggih. Met, iki engko lek arep dadi salto dhisik. Ngono ta? Ngono ki lah wis paham asline. Piye? Wik ini loh. Oke. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Wes. Geraknya anyar. Ora lho. Kowe nyapo dadak nyepot. Kok dadak nyepot udeng lho. Kuwi jenenge ngono penampilan fashionable. Ngerti ora kowe? Kudu perlu yo nyepot properti yo kudu perlu. Yes. Improvisasi lah. Modelmu lah. Tenanan Met. Iya ya tenanan. Yo. Oke. Serius.
Ayo. Iya. Wah, Ngapunten, Bu. Niki menungso tunggal niki matane rada pice. Aku wis minggir. Lah mok tepangi malah kayak resek. Ya ndak gitu, Met. Aku yo tak siap-siap dhisik. Dadi harus ada prepare. Ngono lho. Ya. Ya. Urung apa-apa wis ngene dhisik lho. Wis keat dhisik lah. Napa? Lah terus? Lah. Ya aja lho, Met. Ditabuh. Perangan iki urung wayahe dhewe ngentek-ngenteki wektu iki andang perangan das ngono lho. Selak keri aku. tuh. Kan arep perang. Kan arep perang adewe. Kan aku prepare jurus. Jurus apa? Tapi Arep perang ki sing gagah. Loh. Loh. Lah kowe malah koyo pitik arep kawin ngene. Sing gagah. Koyo ketoprak. Prak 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 judes. timbangannya aku resiko. Wes gerak lambat aja ben wong-wong ben roh. Oh, gelak nambah. Heeh. Anu, selamatan. Slow motion ini korek apa piye? Slow motion. Nah. Ah, cek tak waya baba timbang aku mau samplok neh. Dadi lek aku wis wayahe mukul, awakmu kudu ngindar. Heeh. Sebalike ya ngono, lek awakmu mukul, aku ya ngindar. Heeh. Wis paham ora? Ya.
mayanane piye? Lah, ya Ujung-ujunge perangan. piye? Sopo sing menang bakal ngolehne lho Sopo? Ndoro Ayu Putri. Payah. Ya toh. Ayo, perangan yo. Perang. Engko sing menang oleh Ndoro Ayu Putri. Oh iya, Pak. Heeh. Sik, Met. Saurunge kita apa olehne kae. Heeh. Aku pengen seto enek sing ganjel dari personil kita, Met. Apa? Sik. Mungkin dari penonton, kaya awakmu. Kan wis ngerti, iki sapa wis ngerti. Alah. Kan wis ngerti. Alah, bodoh ngerti wong jabon kene iki Lah. aku sapa ki ngerti. Ngerti. Ngertos nggih? Lah, ngerti. Mergane nyapa? Nyapa? Pemean kene iki sing entekne aku kabeh. Salah. Paling Malah pemean. ninggal lelek kowe iki. Maksud kula, Heeh. kaya awakmu aku kan wis ngerti. Personile jengki. Iki yo wis ngerti. Yo, nyuwun sewu. Ngerti iki. Iki sapa? Ah. Ah. Iki kan wis genah. Wis genah. Emon Solomon. Iya ta. Ngerti. Lah iki. Salah satu personil jengki ya iki. Iki yo ngerti. Wah, iki barang wis genah. Iki ngerti. wis genah ngerti. Iya. Aris Tong Bajul. Iki. Ah. Iki yo wis ngerti. Nah. Ya ta. Iki ngerti ora? Ya wis ngerti, aku yakin wong-wong wis paham. Arya Komar PG Mojo Panggung. Ngerti? Penggane karo gula. Karo gula. Ora. Manis ya ora. Ya terus. Malah dirubung semut iki ben boleh. Ya ora. Lah, sing aku ganjel iki salah siji. Met, salah siji diantarane adewe. Sik. Ini Mas. Dawam. Kowe nyapa? Iki sapa? Kowe nyapa pringas-pringis ngono kowe nyapa? Kaya Oh. ditukokne plembungane. Sapa iki kok ora tau rohi? Lah yo aku dhewe iki ndak ngerti. Sanuke iki penyusup. Penyusup ae sanuke. Penyusup piye? Piye? Dawam. Iki. Wah. Gawan terop. Gawane terop, Pak. Apa to, Pak? Gawane genjot. Wah, lah layak. Cek, iki rambutnya nyuwun sewu Mas ya, disilak nih. Bayo! Kowe kenal ya? Sopo iki? Alah. Tak kira lek ngerti. Iki ya mau aku mang soalnya neng mburi iki ditekoki wong kene. Heeh. Lah iki kok wong kene kok melu jengki to, Mas? Sampean ki wong kene. Lho iki akamsi lho, Mit. Akamsi. Heeh. Akamsi ki apa? Anak kampung sini. Wah, berarti ya padha kaya aku. Loh, kowe wong endi? Warmindo, Apa Warmindo? warung Indomie Indonesia. Ah. Kowe iki yo Akamsi wah lah iki wong kene. Iki wong kene. Lah iki lho berarti membuktikan Ah. awake dhewe iki karo Renggo Budaya ki wis koyok dulur dhewe. Oh, iya, gedhe Wis koyok keluarga dhewe. Dadi ki ibarate Renggo Budaya main, adewe yo nyengkuyung. Sebalike iki paring asma Mas sinten Bu? Arya. Wong niki KTP-ne. Tak kira KTP biru-biru. Wih, HP ngerekam lho iki. Mas Arya nggih leres. Sumerep to. Arda. Oh nggih. Ngendi Arda? Arda. Arda iki lho. Wis Mas kenal Arda wong ki lek kene. adewe main nang ndi-ndi mesti ngetutne. Iya no. Ya ta Mas ya. Dadi ya sebalike. Jaranane Mas Arda, adewe ya kudu melu nyengkuyung. Iya, saling bantu dan saling melengkapi. Betul Gitu loh. sekali. Nabuh iki iso. Wah, domong. Joget iki meng tibake ya iso. Wah, niki lek obo ngendang, Bu. Saestu Mas Arda niki pun semerep nggih. Mas Ah, Arda niki lek paham, ngendang, wah masalah. Bar didol kendange. Tak kira lek nunjuk nek Yo kualitas. apik, kualitasnya apik. Ngene Mas Yeto, Ya. bengi iki ki awake dhewe ora dhewe. Ora dhewe. Keluarga besar Renggo Budaya iki nekakne artis-artis sing luar biasa. Tenan nih. Lah. Apa sing ning mburi kuwi? Iya no, Bro. Wah, lek mencorong koyo ngono mosok ora ketok. Wah. Jaluk kana. Jaluk anu Aminor, Mas. Mas Aminor. Wah, lah iki wis wayahe wonge, Mit. Gila. Wis wayahe wonge lek ngene iki. Diceluk sing apik. Joaris, kene Joaris. Kene. Joaris karo Joemon iki paket lengkap. Nek turangga jengki iki harus ada. Ndak oleh iki ndak ada, ndak boleh. Ya apa aku mau celuk barang.
Baik. Situ demen iki met. Hadirin suale melorot. Saya MC. Yo di MC ini bener maju. Oh iya, iya. Kita tampilkan bersama-sama artisnya dari Jawa Timur Indonesia. Wes. Wes kayak MC tenan Kayak apa? MC ya, kayak MC orkes ya. Oh, MC. Aku asih MC nyatuan. Neng omah ki MC aku. MC tenan. MCK. Apa kuwi? Ki ngene. Beda. Halo. Wah, siap. Ngelumpuk kabeh. Piye? Piye? Rodok ngendi? Enek Oke. ting rodok rono, kuwi membahayakan awakmu dhewe lho. Iya, siap, Pak. Sopo iki? Loh, alah, yo terusno kuwi ben. Artis yang sudah tidak asing lagi di warga masyarakat Tulungagung. Ada siapakah dia? Mari kita sambut bersama-sama CEO yang menyamar Asli iki sebagai siapakah dia? Inilah dia. Saya Mas. Asik. Sik, Asik. asik muwi. Untuk iki Lah aku ya kepikiran masa iki. sing kae lho. Iki ki engko. Lah iki nyapa kok metu? Loh, lempo, sapa sing nyelok? Ora ro. Sampeyan nyon sewu, ngene, mriki. Nyon sewu. Sampeyan di sini dulu ya, nanti dipanggil. Oke, siap. Masalah. Rambutnya kayak arum manis. Iki kan kekinian iki. Heh? Disemir modern. Semir apa? Kok cedek kayak arum manis, basa aku rene kewaduan. Apa? Kayak sepet kelopo lho. Ya ora to. Yo, iki lho, sing iki lho. Lah iki to. Iki. Mana? Ya wis. Kono disepot ben gelem ngadeg CEO kayak ngono. Wo alah, lanjut kayak mau Mas. Ayo Mas. Inilah dia. Ho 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 ho. CEO yang menyamar menjadi presiden. Wah. Tak kira lek awal mau. Wah, iki lho wae. Oh. Jos. Ha. Jeru lho enek 2 meter lho. Ngawur iki. Ayu-ayu kok PC. Iki jeru lho, kok arep bablas iki lho. Baces Aku nginceng, Mas. Iya, aja inceng-inceng kene lho. Sama ini neng kene. Batese iki sampai sini saja. Sampai sini Jangan, ya. Sini ini. Iya. Jangan maju. Lah sing sini enggak boleh ya. Enggak boleh. Sini enggak boleh. Apalagi iya. sini. Hati-hati Mbak, iki 2 meter nanti kalau jetus. Ya, Paham ora? Lah wi. Loh. Kok lek moro ngetan ngono piye ja? Sopo sing tanggung jawab? Ngetan ki nang ndi ngetan? Lho ngetan. Pasar Kemplak. Loh. Sik ngetan meh. Perawatan rumah sakit lawas. Ngetan meh. Semuket. Kurang titik. Semak. Iki kok ndak Siapa paham to. nendi to iki jane? Sing tak omong iki rumah sakit Iska. Wah. Teblok kene iki lho bahaya. Oh, lah yo iki lho tak omongi. Maksudku aja maju-maju. Lah ya sampean ki lho Mas, tak omong aja maju-maju rono kok. Lah yo sampean. Oh aku toh. Wah. Batasnya aku sampai wis ngerti. Aku ngerti batasnya sampai kene kok. Sama Lah ngerti iya. gak? Ngerti gak? Wes paham. Paham. Ora paham ya sampean dhewe toh. Kok kabeh lo paham. Lah yo. Nyapa? Sapa? Bolomu sapa iki boloku? Oh. Rene. Iki boloku. Bocah kuwi Oh. rodok, Mbak. Piye ya modelnya kok ngono ya? Oh. Ayo kok ingah-ingih ngono ya? Wes tuwek elek. Ayo. Tuwek ijenan. Elek ngentutan. Ye.
Piye? Aku nyapa? Ngentutan. Tuwek, Heeh. elek, Iya, ngentutan. wis lengkap pokok. Loh, atrah iya. Tak kira belani wong dhewe. Oke, kita di sini ya. Batasnya sampai sini ya. Ojo maju-maju Ya. ngene lho. Ayah. Iki mang sampean iki kan Siap, gerak. kayak koyo kereng bareng. Siap, Wah, siap. Hei. Iki lho, Pak. Aku siap, lho, Pak. Mosok iki siap. Oke. Ngono, Pak. Ya kowe iki sing sandinge ya tulung ngomong ngono to. Met. Anu, guys, kalau siap kita harus tegas. Ah, Wajahnya tegas. Ndak boleh senyum. Anu, biasa ndak usah anu koyo parutan kambil gitu. Dosa. Siap, gerak. siap. Sing komando ben bae iki adewe ben manut. Ya. Piye to jane iki sidane sapa komandane? Oh, Sapa? sampean. Lho jare cah-cah mengaku kok. Aku ya, tenan lho. Ben beda dhewe. Tenan lho, aja dipek lho. Ya. Siap, gerak. Lancang. Atas, gerak. Loh, iki anyar, orang ngerti toh? Makane toh Mas sekolah Mas. Sampeyan enggak tahu sekolah toh? Lencang atas sih enek Mas. Bayang no, pesawat lek gak lurus iso ceblok. Iya. Makane lencang atas. Atas. Oh. Ya toh, balik. Balik nih. Siap, gerak. Lancang. Bawah, gerak. Sik. Met. Iki nyampe toh iki kok ngene. Wo. Hei. Iki lek ku nyeluk penake piye? Mas apa? Bas. Bas. Lencang bawah. Bawah tau, Mbak? Iya. Baweten. Ora usah ngedet malah kayak pedet kowe. Gini, lencang bawah. Des. Nah. Lencang bawah. Lah, engko barono enek lencang atas ya. Kedengeran ya? Ya. Balik kono. Dirungokkan ya. Dirungokkan. Oke. Siap, gerak. Siap, Mbak. Siap. Lancang. Kanan kiri, gerak. Sudah? Oke ibu-ibu. Oke, lencangkan tangan semuanya. Tangannya dua. Ya. Oke, yuk. Manam jupan 2 gapat. Manam jupan 2 gapat. Yuk, munyer. Stop. Ya Allah, apa ki? Stop. Anu Met. Sampean ki tuwek-tuwek lho, Mas. Aku Kaya manut karo cah cilik nyapa to jane. Aku ya lagi krasa. Kroso piye? Diapusi kuwi lho. Kamu sih piye? Hei para diketek ngono kuwi. Lah kowe yo manut tae wong ditabuhi kon menyerap ngene. Ini, komandan saya ambil alih. Ya ngono. Kembali ke tempat masing-masing. Wis kaya tenanan iki rek. Komandan ini. Ora krungu to kowe kira krungu dirungane. Lanjut. Dan sekali lagi ben jelas. Piye to? Piye to? Sumpah ndak krungu aku. Siap. Siap. Oh, siap. Siap ora? Siap. Ini siap. Siap. Ya. Siap lek lencang depan engko ae. Siap. Ki nyapo lencang depan. Siap. Aku malah riakku metu. Kowe lek arepe mutahi ning mburi ngono lho. Kowe ki tak abani.
Apa? Istirahat di tempat gerak. Sing genah artikulasine iki sing genah. Istirahat di tempat gerak. Gerak. Nah, gerak. Ayo. Ora genah. Wow. Piye? Sing genah. Sik piye? Napa? Koyok knalpot RE King. Sing genah. Istirahat di tempat gerak. Baik, malam hari ini kita akan membawakan sebuah lagu yang terbaru. Jadi kalian harus berjoget sesuai dengan irama lagu yang ada. Harus manut memperhatikan dari instruktur senam kita. Maju instruktur. Nah di sini. Hop. Nah kalau tidak ada yang manut dengan ini jogetannya. Kek. Iki rambut apa kobot? Hei. Sepet. Ya, ini Mbak Rinvi sini nyanyi. Manut instruktur dari sini. Oh, ngono. Kebablasan. Met. Kono lho, Mbak. Lah ora di stop. Ini tak jogone, Sini ya, sini ya. Di tengah. Ayo, kita Tengah ya. manut dengan instruktur kita hari ini. Oke. Ya, oke. Ayo, sareng-sareng renggo. Do, yo. Rinvi, alhamdulillah keripik gedang, keripik telo, seitik edang sing penting Roti. roto. Oh iya rata. Roto, rene. Nah, alhamdulillah bengi iki awake dhewe diweki kesempatan iso menghibur masyarakat Jabon. Nggih, Dadi mulya, alhamdulillah. penonton ingkang rawuh ten mriki kula dongaken pinaringan sehat seger kewarasan. Amin. Diparingi rezeki lancar. Amin. Rezeki ingkang berkah. Amin. Amin. Ingkang gadah utang dang lunas. Amin. Ingkang dereng rabi dang oleh jodoh. Amin. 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 Weh. Amit iki Oh, sanding. nggih. Oh, wes alhamdulillah. Terima kasih kepada seluruh panitia dan juga pemuda Dusun Jabon Jatimulyo mriki Nggih. karena dalam rangka memeriahkan hak apa ini? HUT kemerdekaan gebiakan Turangga Renggo Budaya. Oh, tahun baru. Tahun baru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 3 hari ini ternyata Mas Dres dalam rangka memperingati tahun baru, bulan baru, Bulan baru. besok juga peresmian 3 tiang wifi ini. Oh Masya Allah. UNM. Ora wis kuwi. Muga-muga kabeh pinaringan selamat donya akhirate. Amin. Amin. Kula sak kanca namung Gojek, bilih wonten klentak-klentuk anggen kula Gojek. Kula sak kanca kalian Mbak Rinvi nyuwun pangapunten sak kata kaya. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Renggo budaya Jatimulyo.